Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Halo, selamat beraktivitas yuk pemirsa. Kali ini Mbak Isma arep siap-siap toto-toto gone randu. Pitik peri bar mandi terus sarapan. Cukokno sego pecel mbae pemirsa. Ini apa gendurane iki lho. Iki alat make up pemirsa sak. Wong. Toto. Iki ape acara nganu pemirsa manganan ning kono iki. Gas desa, nek ning kene manganan. Cek sesuk dadi ronone saiki soalnya gawe-gawene apa jajan ki saiki nek bengi video call ki wis gawe tape. Wis gawe apa kuwi jenenge? Apa neh? Nggih urung gawe iki lho. Apa jeneng pasung. Gawe apa neh? Wis iwet enten-enten, isi bugis, bintut ngono kuwi. Terus iki engko nang pasar golek pitik kaya apa glonjone saiki pemirsa. Ape kontene aku isu lah aku ki ra iso adoh dijagakno tak kon bedal pake. Inuk ya. Ki mau ya dikeki Mbak Denny Biring ki lho apa ngene iki. Tak bengi nganu malah digawani apa-apa nek nggo abot. Gula mbek roti. Ombe buke pemirsa. Mae piring yo digawani semangka, digawani kerupuk. Abot. Aku itu pengalaman. Peri sarapan, guys. Semangka piring. Betul apa? Syukur. Apa kau? Tak mentekno. Piring dulu tuh. Terus gemes roti ini kae. Ora kepikiran nukokno lengo ke tempe ya pemirsa. Tapi ning kono wis ati ning pasar ya wis. Kok ini dicantolno. Wis ribet guys. Dek wis, mbok eker-eker sarapan iki. Ora gelem jujune. Bujuk sik. Mbak Isma gak sarapan cek isuk ngene iki gak nganu bisa kekot. Iki lho Dek sapune gurene ambilno. Saiki tak nutuk gawane wis. Iki dicampurno apa? Ini sapune. Upane mangan kok ceblok kabeh ya. Jundul-jundul ae to. Tak ngono. Aja lebih meteng nek wong ngonten. Iki jane kena apa lek? Esuk-esuk iki gedhe mangkit garai emosi, guys. Iki kelanjane saiki nang kono ki ya. Terus enek desa asline kan wis desa ki ora enek apa-apane gitu. Maksudnya gak enek tanggapane apa-apa. Nek dhisik biasane voli, tanding voli tok. Saiki yo malah ra enek. Ora enek wong sepi. Ora enek tanggapan jane, tapi ning kono kuwi ater-ater ngono. Terus bancakane kuwi setiap nganggo iku pemirsa, apa jenenge? Jajan karone kono. Kondangan. Njekno iki mek apa lek ben nyampluk kuwi engko. Kena porno rasa dijak. Ono to mbok kon nggawa apa-apa. Engko nyampluk kuwi. Ndene kok. Apa? Nampak montor guys. Montor.
Manteng ngajak mulu ya sak janyet. Ngajak rono ya sak. Oh, ini nyebut lagi sore pesan aja mek janur ya. Bisa pesan pesan aja mek janur wong iki sore. Wong ya mek. Loh, Aja ngono nek nyampe kok tuwek iki. Tak empokno kowe. Koplok kowe lho. Kok kon nang ngapa kae? Mbok nek wong ape ngonten sing ora-ora. Ana sik lho. Wis ora ngarep tak jak. Nakal bisa. Yo kowe minyak. Dek mangke, mah abot-abot. Iku apa ning kono nek minyak nggo minyak. Ning kono senek nempel. Anu bisa aku jenenge. Ya usume udan lho. Dadi iki apa-apa ra iso anu, soalé sore sithik ngono wis udan, apa sithik wis udan. Seperti biasa iki nang KM nek isma motor ya bisa. Sungguh piring. Mak nyelak beso mak ketoki ae mak tubuke mak nglalang kok. Nyelak gunting apa kok. Kok di cendhelno ndak nyampluk wong. Tak lebokno kene ae lho. Lebokno tas. Gampang iki nyampluk wong. Ini dia kecil sewen mau entek iki. Tak Mau apa? Ijek 3.000. Enggak no. Ijek 3.000 tak nggo tuku besok ada cendik wingi. Oh alah. Oh, nek apa nyantol. Terus ngono. Aku diketoki. Sing loro ning jero kene, Cek. Kan sik longgar. Apa? Iki lho ning jero, kayak ning jero tas kono ae. Nang mbok ndi? Nangkong. Iki ning jero tas. Ini tak tukokno roti. Aku ki gak kelingan nukokno lengo. Lengo apa mbek apa ngono. Sing kirane dienggo masak. Aku wong iki sampe ning pasar, aku ki ngono. Udah belanja dhewe kok kono. Ape nukokno belanjanan iki ndangku. Soale ape ning pasar. Esuk iki engko jenenge ngenteni aku, Guys. Tak pengen aku urung pasti teko konone jam piro-piro engko mendak kawanan aku ngono. Nek golek pitik ndang ndek iki gunak-gunuk ya koyo bu aku pae tak kon budal dhewe. Wong nek tuku yo ning Lung, nang pasar Randu kono. Kono ki ora nek anu, Guys. Adoh lor adoh kidul. Pasar Desa. adoh. Ben desa. Apa adoh? Masan mape apa-apa ki yo. Adoh. Aku kan sing Ngene wingi. iki lho mbek bini wis ora turu jarine. Ya. Sing dhewek tape, sing dhewek enten-enten, sing dhewek apa-apa. Wis diloloni aku dik bengi yo. Ora apa kan mek godhong apa yo mesti ndek ini. Ngono. Kalau Kan kan telung dina sak wonge. Gak udan ndek sore. Kene kok udan Udan ora apa sore. Kok ora genah tepatnya. Mbok sarapan apa ora ya aku? Gak kudu sarapan iki nek esuk. Tapi segone dari iki gak entek. kantek. Heeh. Ini katanya semua. Tek sono kok nek ngono. Aku tek ijo. Wis ngono tok ora nggo apa-apa, Guys. Kan untuk Kok apa entek iki? iki lho yang maneh tak entek. Entek. Wong ora gelem ngene iki. Nek tuku Iki ya joget raja. oh nek tuku ki sego sambel ngono. Tok. Ora dientekno. Rompiang iki. Ampiange lempok. Mbok kae kok piye kok blerem. Dia belum. Tak entekno Guys eman-eman. Belum. HP niki yo ewah. Pokoknya ewah. Men ketok mae. Apa masak? Saya kan pinjam aku kelan. Ini kelan buat jalu buat. Pak Mansan Pak jalu buat. Lempong. Coba tinggalnya tenang baik. Tak entekno lumpang bersih yo. Wes kok enek lumpange kok. Kelan juga kelan juga. Kerupuk piring. Kelan juga gorongnya. Sambel iki ngake enek. Awalnya sambel. Tuku ning ndi ki, Mang? Enggak dong.
Sambel Enak ya, ya? enak sambel. Tak entekno Gus. Eman-eman. Jadi yang entek. Aku ya ngecam. Bentelane bagus. Kayak angin. Kok iki enak kok, Pak. Ayo ngelayangan dhewe nggo apa ae nggo. Satu layangan. Satu kesenangan tahu. Iku paling sing mari blereng mak tutupno rono mak. Enek kocot tamper. Kae. Mbah apa? Kayak enak enak. Wah, nggo apa? Enggak ngene kon di Bali. Lu ngasih sa? Waduh. Tahu apa yang Aduh. Apa tak sarapan? masak tuh. Iki gage-gage esuk biasa kok soalnya engko nak ngan sithik panas. Langsung capek. Ya kerjanya kena apa lah? Biasanya gak ngono. Angger ngonten. Ora-ora. Utang suhu kok ora senjuk lah. Tani di sini sama. Kon beli utang. Marai peran. Tadi cengno. Aku tak sarapan aku jane nek peran iki aku sarapan esuk dijen. Kagaan Tapi aku ora jare timploki kok sithik-sithik ngono ki lambunge yang malah dulu engko bahaya nek lambung. Telat mangan. Sarapan ngono kuwi jare iso. kene yo. Kayaknya. Piye, Mak? Kene orang ya. Nah, lah ya mang Pak Ir sampe kan WA. Apa jenenge? Kuwi. Kok nek Pak E mancing kok nyangkene rokok. Pak E wis tak kandhani wis budal. Gum. Ngarit. Nah yo. Rokok sing biru lho, rokok apa? Bang, anu galang. Iya, kuwi. Nah, aku lho kayak buka HP di esok. Iya, berarti prai. Ora ya. Oh, semet. Hai. Pak. Oh, apa? Bulan banget. Nang kamar. Mak apa kowe? Ngadang kolok. Bulan iki Pas ajak wae men omah, gak Bang. ora. Eh, mah ayo baik-baik. Ya bener untukku coplok iki. Bamen kok iso coplok. Anu pamer. Mang. Paling bolong. Dadak dinggo mangan klotek-klotek apa? Untu coplok. Tapi lego wong loro kok. Tak kei sing ngomongnya Itu apa bener? Mas Haris. Lega, lega, lega. Iya, enak. Regane. Mak. Regane. Anu Bu. Nanti nak kalau rasa kayak itu nggak tambah Tambah. Gak oleh dibatok rusak. Kayak pakai sapi. Ini separuh guys. Entek nggak peri. Makanya kemarin aku gak apa gak ada ora apa. Nggak pedang budal ngono karepku kuwi. Rindu banget ejo ora ndak aku balik wong oleh kebetulan. Engko. Ya wis ono pemirsa kontene Mbak Isma tak tutupe ya. Terima kasih. Wis ono wis. Wes iki Terima kasih wis selalu support Mbak Deni Mbak Isma tak ndang berangkat wis musala awan. Aku ngejek esuk Mbak Isma pamit wis engko nek ning kono-kono tak syutingi nek apa momen aku tak syuting kok jenenge tak ngono tripod guys. Oh cepat aku golek.
acarane ning kono piye, ning kono ki sepi nek ora nek tanggapane barungan apa nek tontonan. Tapi ya kuwi jajan. Jane mek apa lek, Pak? Tuman kuwi, kok rasakno kowe. Aku nek lagi ngonten diganggu. Engko nek bar ngajarku, gak pas nek ngene iki. Sambleki ngono. Wis ngono pemirsa, Mbak Isma pamit ya. Terima kasih sing wis selalu nonton kontennya Mbak Deni, Mbak Isma wis selalu support kami. Matur nuwun sing kathah ya pemirsa, sepurane nek klera-klerune Mbak Isma di saat ngonten ya. Kontennya nek ngene-ngene ae ya sepurane sing akeh ya pemirsa, urung iso ngekeki gebrakan-gebrakan terbaru ben gawe kalian bisa terhibur. Ya matur nuwun pokoknya bolak-balik muga kabeh diparingi sehat, panjang umur, seger waras, berkah barokah. Mbak Isma pamit, becik titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berangkat, guys.